Ayo sok. Gila lu, Bro. Tipe dalan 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 dalan. Aku sambil video call aja Mas ya. Dok Windy. Iya, Kakang. Bakal sira demen ning insun. Ya demen. Ora dadi. Ora dadi. Ayo kanggo Kang Mas Bos Korea. Thank you.
Waduh. Eh, nok Windy. Video call, Mas. Nok Windy. Wis ngerti. Nok Windy. Kok disit?